Toh, bapak ngerokok toh, rokok bapak teh toh. Pak, sibuk aku ngegame aja. Cil, Hah? ngerokok bapak. Waduh, gangguan mas saya. Mau masmu ngegame ae lho. Sibuk aja. Ngerokok sapak sesuai pengen gitu jajan. Waduh, aku gelem lek jajan. Sampean di ngomong gak gelem. Wis ndang, ngerokok bapak teh lho. Lumayan. Lumayan, duwe akeh. Lo yo. Tuku rokok karo jajan. Rokok jajan, rokok jajan. Setelah tuku jajan aja lumayan kan. Duwe akeh. Cuk, kare tawek. Kayak tuku rokok, kare tawek. Camput iki. Boleh ang ndi gitu mari iki. Lumayan duwe akeh. Nandi? Kate tuku rokok om. Rokok di. Tak gitu rokok, tak gitu rokok. Tak gitu rokok salah. Kene duitmu. Ngandang kem. Ada mas. Kandakno gak ngurus. Gak wedi blas. Coba nanti. Apa kon iku? Kemarin dibalak uang gak Sopo sing wani? Sopo sing wani? Pokoknya uang deh. Ayo parane, ayo tak parane. Ngomong sendiri wong. Amak. Maya nek, kayak tuku rokok. Kayak ngopi. Ayo sindi arek. Iku yo, iku. Kona. Lho kona sinar garasiku lho. Opo ayo lho kok kurang ajar. Lho sikat. Kon kurang ajar. Kurang ajar. Wayam. Duitku kari. Balik lu daripada konten kan dari bapakku pun. Melayu aja. Aduh. Selur kabeh, mari koyo arek telu. Situ itu yul sing ngeroyok. Ngajar celokno bolo kowe mari iki. Aduh. Jancuk pas menul wae. Sam. Oh, Aduh, mari koyo arek Sam. Tulung ngono, Mbok. Tulung ngono mari koyo arek aku. sopo ngono iki? Wah, arek telu mari ngono. Musuh kon ngene dikroyok arek. Iya, arek telu situ itu yul sing ngeroyok. Ora ngajar ya, ayo. Arek mini? Iya, yak mene. Waduh, Hancur dan loro kabeh. Ayo. Kunul marek. Oh, ni ono ae. Aduh. Biar Oh, kono, Mang. Ajar.